Gegarane wong akrami siji bondo loro rupa telu ati pawe luput pisan ketoke jalure longgar kene pindah nggon Mas ya samar sampluk tepak nah menika keluarga keng kadang pisan saking Sawan Sangkrah nggih Bapak lujeng siang Bapak Ibu sehat danten Ibu Bapak alhamdulillah luput pisan kena pisan yen gampang luwe gampang ngapunten Bapak kula ngadeg ten mriki ngapunten ngrungokne leh nyandra sungkeman iki melu miris aku atiku dhisik aku pasungkem kuwi dicandra ngeleh ndongakne Pakku kleru piye leh ndongake piye leh ndongake muga-muga leh omah-omah ra enek apa-apa heeh terus ya ora enek apa-apa tenan lah piye to Mas omah ra duwe pit montor ra enek lho ra enek apa-apa kok lha nek ndongakne kudune ra ya muga-muga leh omah-omah ki ora kere karo sak padamu lah tansah pinangan rejeki ora kurang ning apa-apa ora kok ora enek apa-apa lah kleru ora enek apa-apa blas ora enek apa-apa tenan yen angel kelangkung tan kena tinumbas arato jenang gula dimen ra lali karo kanca sak perjuangan. Monggo para kanca. Bungah rasane wong kang lagi dadi manten nanging aja sok seneng dadi manten sepisan berkeluarga ora sah neko-neko supaya ning lancar sak kabehe insyaallah nek mlakune bener ki bakal digampangke sak kabehe kata-kata hari ini urung buka WA
jorak malang lali karo aku sini mesti nesu terus ngajak padu jowo aja ning saiki larang bukti kowe banjur malah lali karo aku siti mesti nesu terus ngajak padu jangono aja ngono Matur suwun Mbak Santi jenang kula samengga turun sarangan RCK.